Saya kok nek garu nek lotot-lotonan. Jadinya kaitan. Kue kan gudi kentek. Pakai dia berjabut no. Aku pergi aku batal nang sret. Aku pergi aku juga tuh batal nang sret. Ijek dia. Iki padha karo jabot blabang nang grasake kalau. Iya, eka ana pocokane. Ana duwe godi-godi kae. Iya, ya. 19 jendel lah ya. 19 200, Rek. Iya, ya. 200 ra pas nek nduwe ngai sarapan. Saya kok nang garu nek lotot-lotonan. Usaha ke proyek beli iki kok enggak sih kalah. Heeh. Mbah mi kok sore sing tak adur. Ndawat bro, ndawat bro. Berapa nih jerak jerak itu biasanya tukang unggah nih. Iya, Pak Kusen. Aku akhir buka lho, Pak Kusen. Akhir Kusen nong. Yuk, kuhin denger otak. Tak nonong lele rapi ulon. Di atas ini. Lele rapi ulon yang sop terdengar. Jah.
ora iso piye nek, Dek. Tuh mbak kafe dur ngliar ya. Dimati kuwi apa tak ambur ndek kanane mulo kok. Iku rene.